Halo Dap, ya kabar eh? Ketemu meneh karo Maman nang channel Akman Merapi Fishing. Bila dia permancing meneh, suwe ra mancing rong minggu. Suwe. Bikin yang kali progo mancingnya. Yo, suwe hiburan Dap. Kemuka iso strike ya Dap. Yo iwak sak-sake nang kene biasane iwak balar. Yo, kaya apa wih, kaya awes kaya tapi putih abang. Gue untuk sing roto gede wong ning kene iki wangel ora kaya ning luar ya. Pokoknya delok ketok rampung ya Dap. Tak Dap, aku nggo teknik dasaran. Teknik dasaran terus aku pancing telu. Ora ketung cilik-cilik sak mene-mene entuk nggo tombo kagul ya. Sik Dap. Kento. Arek dak. Apa ya? Cilik ya. Nunggu rong jam mestrek sak mene Dap. Ayo wis lumayan dan gue tombo kagol iki lagi badir iki jenengane. Badir ngene iki. Nah. Iki buntute ana abang-abange ngene iki, Dap. Nah. Oke, lanjut sapa ngerti entuk. Sing penting iso strek. Gini lagi wes tetap iya untuk piro papat enggak ini di ciliannya cili ya kan berapa shooting isin aku dan enggak mene loh. Ya wes matur wes nonton kapan-kapan sambung meneng golek sing gede ya bye bye.